Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wratawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara, sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Wratawati diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis to kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Griseni wong wareg. Anggre weruh ngono terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap-siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan? Wah, metu jopo? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Menika mekaten nggih, Ger. Istrinipun sumanipun ing bapa ing saka 5. Kekantenan kawanan anak Prabu Baladewa menika mboten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, kasinggihan mekaten. Lan mugi andhatosna ing kawuningan. Bila sampun kondang kabiyara jagat menika bersasat keberbeken dateng ngumandhangipun negari Ndarawati. Menika mboten saged kejawi namung ujaring angkatah sami nyebataken bilih negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gandha Arum saengga kathah para raja Narpati para satriya para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau bapa menemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten saged kejawi namung Paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut tambahing kathah sami nyebataken bilih nalindring Ndarawati dinten sakmangke menika kagungan putra inggih menika ingkang wewangi Dewi Wratawati. Kula nuwun mapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisane ngubotoro. Bapa penemban, apan kepara saestu? Bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wratawati, monggo nyatanipun leres pangandika paduka. Titik kelenggan sakmangke sampun ngancik dewasa. Kathah para raja Narpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula. Winengku garwa. Oh, nek ngaten cocok, cocok. Cocok kalian menapa ing dipunaturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sebab sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapanduk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking kutuk kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapanduk curigeng asmara. Inggih menika kapilut katresnan kanipun ingkang putra Dewi Wratawati. Nah, tumuntun anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing saka 5 supados sowan wonten negari Ndarawati ingkang wigati angebon-bon enjangan jejawah sonten. Kula menika dados wakilipun anak Prabu Duryudana. Anglamar nedhi amboyong dhateng putra putri paduka inggih menika pun Dewi Wratawati badhe kadhaopaken kanipun Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah kami gatosipun dari ingkang bapa saka 5 sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adawu. Kejaba bapa penemban Durna ingkang pinasaran bab kelakon lan lorane Wratawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasaran Purbawasisa lawan Nyai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wratawati kelakon kadhaopake lawan Lesmana Mandra Kumara sebab pitukane Nyai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange werda Nyai Prabu Kresna. Mula yen pun kakang menika dadi saksi tama bakal aturing bapa penemban Durna ingkang konjuk Nyai Prabu Ndarawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akeh majamu Wratawati bakal didhawuh kelawan Sri Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula nuwun paring adawu. Ngeling ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake swijining putri tansah gagar wigar, pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sak kedakan iki tak suwun kanthi banget
Kyai Prabu Kresna nglelakno putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadha pangkel lan semono Mandra Kumara. Yen to kateman kaya ngomong ngono iki mengko kelakon, Kyai. Siadi bakal nambak susah penggali Kyai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggali Kyai Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandang gandrung mau sayekti ora kok ngliling semeng Kyai Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksana nasmaning pun gagang reksana nasmaning kadamu berdoing manduro serono siadi maring ngakeat majamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yang nganti gagal pun gagang urak lakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun gagang kuwi memirang lawan nasmaning pun gagang dewi mongko pun gagang kuwi sago bakal ndau pakir semono Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Oh mangga nger pelatri menggalih mesakaken ingkang ngeroko anak Prabu Baladewa lho nger. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten nesanipun ya anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndorowati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing Sukalima lawan ingkang ngeroko ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngesakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh. Menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari? Monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah? Mangke para sata kula ing sagam bedah negari menika kapi susukan paduka anak Prabu Ndorowati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo tengger. Mesaken dhateng ke Bapak ing Sukalima. Mesaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon lan werku anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangka nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun nggih. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Prabu Wrantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan bad menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Pramban. Kula wonten maring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiang sepuh mula kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiang alampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula. Menika mangke menawi dipun palakramakaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan boten badhe mandeg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika. Pancen keplok menika kedatangan kali. Nek boten tangan kali umpama ming tangan siji ning sirahe kancane rak menika namung pun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten, menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Lah, menika dereng. Menika dereng, namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran kula kulina. Tresna, inggih. Maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih Bapak Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola-bokin. Inggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun satama menika wiwitanipun nggih mboten tresna. Nah nyatanipun saya dangu kula saya kerep saba gedhokan.
tumeli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antasipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang mereka nuwun sewu, kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sampe jagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dateng batasipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan rasa tresna. Menika mangke menawi Wratawati Kabaya wonten negaring Sthina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sangsaning ganggu, tumuli ketukulan rasa tresna. Lah, menawi sampun sami tresnanipun, lajeng dipun dhaupaken, mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhaupke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten buku penembahan. Inggih, inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun niki badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Joko. Wratawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, bubuk kerban. Inggih menika nggih. Monggo kratri paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun dados tunggal kan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, pendak dinten pinanggih. Lajeng ketukulan rasa tresna kalian Lesmana Mandrakumara. Kula ing badhe gathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak dulu kok kados mekaten pengetinganipun. Wah, oh, mongkini sambil menyelam minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika bapak dulu damel sakit manaipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Boten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Inggih. Bapak menemban mekaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon bapak menemban. Nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wratawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wratawati. Leres, leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wratawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wratawati. Menawi Wratawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wratawati anak kula menika mboten purun dipundhaupaken kan Lesmana, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wratawati mergi kula kuantos menawi anak kula menika mboten tentrem tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho bapak penemban sedhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa ong nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelari ro wang wang sidem tanono ingkang samyanya buwo sampeyan midhangetaken pangandikanipun nata ing Wratawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan lan dadosaken tidhem dening pasawakan negari Wratawati nalika semanten datan mubah datan musik nata ing Dwaraka nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana melenggahi kanyapi nangka wardu kanyut ujar wang ganten wardu jan wangsa nginangka durung abange durung manding dasaring pertolo kasaru geger njopo piyak ngarsa tangaping mriku sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana pancen ruwara engke gajah medhot saka wandilan kejawi namung suwanipun utusanipun kula ra petruk kanthong bolong saking karang tumaritis
nenging keng roko kilurah garing wiwah ingkang rayi kilurah bagung ingkang mantun minggah datuloyo nyerpepeh nyerpepeh pindo soto matarangana karyo kagiat kang samyo mulat. Oh.
Koko Prabu. Dereng antos purna nggih, kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan ponokawan ponokawan Pandhawa. Lha iya kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Durawati iki gati napa? Mesthine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdi ning para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Durawati. Nanging Kresna nadang dikaya ngapa Syadi tau tate nampa pangudang ing ponokawan. Ora ketang mung sedhi lho. Iki uga abdi Durawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Yo Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngoten lho. Apa wigatine ing para ponokawan sawanan Praja Durawati? Ponokawan Bagong sawise satata padha kandhir harjo sak praptamu ponokawan ponokawan Bagong nonamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula konjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggo. Nun inggih sanget anggen kula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ing kene ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ing munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garang ini nembe kena penyakit gejala bisu. Lho, Garang kuwi nggih. Nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetet mangke ndak malah. Malah ngeling semi. Niki sek dalam rangka terapi. Supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung ae. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarakke ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Aci loko nek nganti gagap, wah ngisin-isin ke mula kula mawon sing matur. Iya ya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Garing padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi Penyan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Nun nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengle. Bagong kowe padha rajo sak praptamu, Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngestina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan ana ing Praja Indrawati ana wigati banget tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng lering sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Garing kowe padha rajo sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng. Nering sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Tambah tak tambah lagi. Pengestu ku tambah nono. Kulo pun tinggo jimat paripe. Daya nono, daya nono. Ras rausing batos kuku kuku kulo Penemban. Wah isin tenan aku. Sesona aku lu ngerasa melu reng. Lamelu yo ora apa-apa. Bagong padha rajo sapraptamu. Mangestune pun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ning kasantosan. Garing padha rajo sapraptamu. Pangestune pun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sem sem sem. Semut. Semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula konjo. Yo tak tampa. Yo ditambake Garing. Nggih nggih. Kuwi ponokawan wigati. Nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh.
ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu kados tamba Bagong Padurarjo Saprabtamu. Pangantenipun Dara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayuga no Bagong. Nun inggih. Garing Padurarjo wilujeng Dara Senjaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo, garing prayuga no. Nun. Inggih sendika. Ha. Ado ngono kok ndak gagap. Puno kawan Bagong Padurarjo Saprabtamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Iya Bagong. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jiman paripen dayana ning kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widoro Kandang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widoro Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu melancar? Rangece tanggang. Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakange. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Naiwan lebat atur kula diagung pangaksami keparang aturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa orang kayak biasanya tebah kok lebah. Lebah ngentuh batuk mungkin pak. Ya ora nesu. Aku kan kakak. Wis sama lah sama. Lah sama. Sesuk tak steli kak iki cangkem. Yo ora sama. Nangis meneh. Anggerane kok tebas itu sekol binung teling ron kelopo apuran tambah bila wanita lepas itu lagi kalau mau jatuh ke sopan juga sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ternyata ini pun kalau mereka namung gak berlalit ternyata ini pun kalau mereka namung piantun ngandap apa ini pun iya minut kirangin toto kerami kirangin unggah-unggah kalau nyewon sun sumuntureng samudra pangaksami dhewe iki ora petha matur kok unek-unekke kakange. Sapa sing grenengi? Bola dhewe dunekke sapa grenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa menawa ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Kang Masku sapa? Kang Masku lho inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinu. Duta kongkonan penglawung Raja Pati. Sapa tekaning Pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra iki angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kok Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara lho, Kang. Nggih, sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki. Goleke tamba, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tating udang Baladewa.
Neng nganti Petruk loro, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo Para Mendolo, ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Neng niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, sampean kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Wong-wong guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mem omong Petruk lare kok wujane apa sih nek dirabane koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tarungoke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata, wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanane mau-mau lah. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Ya terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula prisake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong angge. Napa jenenge niku? Semprong. Semprong diobong terus ditonton angge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencinge niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ha terus kula niku bingung lha iki jane lara apa ta, Truk? Loro kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok loro? Ning pancen awake panas. Nek kula demek kangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono ta nggih. Ah panas tenan, bathuke kula demek niku panas terus kula gak ilang klentek wer-wer terus kula dalai tempe pletik-pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngenten niku. Hah. Sawijining ning dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, ah mbok omong ngono kuwi Truk, Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omonga. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodhoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Oh, iya. Tak dodhoke korine, tak sikate wonge. Lah.
Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Ajane kat. Ayo tereng. Madan. Jebula pe Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngapa to? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerah kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun candi Sabto Arga. Bangun candi Sabto Arga. Sampeyan ngendika kali Petro to? Truk nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro ngamatur ngonten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning Pandhita menika kaya Wikresna tumameng drancang sita tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cacal kanalindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh. Suwi iki. Wis ya mene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka, heeh, Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodoh. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petro ora ana, kowe biasane Tru. Aku arep mulih ta Tru. Saiki mulai aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku kang. Bapa penemban lajeng wangsul. Balya. Ah, kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men sanamano Oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meng ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prontowati. Ah, Prontowati. Lah niku sing digayuh kali Petro Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju, Petro kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petro. Wong Petro iki kere-kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa menene dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluk kira kok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandheng mbangane Petro niku mati mergo lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandhianipun Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi yang pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasisa karo Petro Kantong Bolong. Pit gong sisan gawe. Nek kowe labu aku ya labu tenan gong. Aja mung setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke Tru, wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji orang aku tau tate janji amuken negara Ndarawati. Oh siap. Mula nek sampean orang ngakoni nautate sumpah kali Petro dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel
Ndorowati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki batang sayuta. Kula ora wedi mungsu wong Ndorowati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng nang Ndorowati, kula lakoni legane ngatiku. Balat. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rontowati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndorowati. Ora, aku iki mareng ngejak sekak wong Ndorowati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, pione ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malah ngerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mangtantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapu rancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Aku ngono kok mboten. Ora. Yo tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, ana sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rontowati. Ha iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rontowati? Durna Bagong ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peko karep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bagong weh berkencang pak papong pak papong kali codek sapa sing gawe wong edan ngene Bathara barang dinggo ngene nganggo istilah aku ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna anu aduh sori sinuwun Lesmana wong kendhir Lesmana wong edan lho kok iso ngarani Lesmana kendhir ki sebab apa heeh ora. Aku wis sampal karo Resmono iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngestina. Nek anak Ngestina kuwi pancen ratu Ngestina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek sinuwun Ndorowati ngrabekke Lesmana karo Rontowati iki sinuwun Ndorowati bakal tegel kesnampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek sinuwun Ndorowati maringake Rontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rontowati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Rontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Rontowati diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsu Durna, kowe mungsu Baladewa. Gresani wong wareg. Anggre weruh, ngono terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap, siap. Ha, ora usah nangis.
niki saya mbara sampean teng pundi pamane wong neter kanthi dayan wah metu jopo wah cunda manik jeblok pertempuran. Nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi e, Reng? Ayo, Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Prontawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng. Upama piye? Upama Prabu Baladewa iki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot petok. Terus ae. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedhekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan terus kita akan nesu kok malah ada kudanya ngireplak bathomu iki kok ya. Ayo radong kok ya. Ora arep ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe mungsuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kowe nata Mandura Prabu Baladewa, melu-melu aku tandinge iblis lanak cangkepe sapa kowe muni kaya sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandiki Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh. Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Ha iki muni, he, para kawan. Dalem. Siar nantang golek wong sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok mengno nangis. Titi-titi nangis, titi nanggeran wong jajan nangis men ditukoke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gawes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Ngendi pamane wong neter kadetean? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo neter kadetean sampeyan pasane bareng boyong Prontawati. Prontawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Prontawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sami mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njopo? Ah, metu njopo? Lho, ngopo nek njopo? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Engkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njopo ora gelem nek metu dero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padhake ora. Pokoke Prontawati ra prano kok ra op. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok kene-kene. Wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya lanan metu kok dipaksa. Ya Reng, ae
iya. Aku ya lo naon. Isbet. Aku metu karemu ra karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budhalana ning nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh Bagong. Golek durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh rek. Setyaki, wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iye, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa preso, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Wis sakarepmu arep wangi Bagong sakarepmu ora sakarepmu. Nggih wangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Ming paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora isa. Aku kehilangan nama. Neng nganti Ndara Sencaki ngomong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye? Ngono. Iki mbubarke. Apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ra sido ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ra sido ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih. Yo metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak ming arep domong wae anggere muni domong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran iki kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Muh. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku yang ngruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing mulya. Yo, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora satanan. Arang ketrucut e. Kene yo, kene randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki, wonten timbalan. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedhatun mriki ngestaken dawuh. Sayektene ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapa e? Jare arep metu isih ngadeg ning kono. Iki nek nggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha sepo, nggih, ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun mendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padhokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok kowe isih. Isih krungu swarane. Nyuwun ampun kula sinuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyun mawon ten budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedhaton mok menistaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan sang notar sok kundur kedhaton. Jiyok saking gambar ning kene apit gambaran gading kadhangen sang garing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sampe ngambil upacara ning keprabon.
kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandro kaya tansah katon ubayani margo